Blegegeg, ugeg-ugeg sadulita, mel. Ha. Semar iki sedih kok ya iso mbanyol ya. Dhewe ya ora ngerti kok. Wis ora kurang lehku ngandani karo kowe. Jejering wong tuwa ya ora bedak-bedake antarane anak siji lan sijine. Gareng ya tak nehi sawah, Petruk ya tak nehi lemah, kowe ya tak nehi sawah. Supaya mbok olah sawah mau iso dadi srana pangupa boga. Omah ya tak wenehi ora ketang ming cilik. Gareng ya tak paringi, Petruk ya tak wenehi. Kowe ya tak wenehi. Paribasan jeneng anak mono mung nglungguhi klasa gumelar, sing gelar sing babat-babat wong tuwa. Aja nganti ngilang-ilangke karo jenenge wong tuwa ingkang kudu isa muktekake kelawan anak. Ning kok kowe puguh arep lunga, tembungmu kowe arep merantai. Ngawur ta, merantau. Iya, arep merantau ning tanah sebrang. Ya to nek kowe engko kuwi nang kono kuwi bejo. Wong sing jeneng wong urip kuwi wong pinter kalah karo wong bejo. Wong wasis kalah karo wong bejo. Nek ora bejo kowe tekan kono malah uripmu keserakat. Sing arep sambati sapa? Ora duwe sanak sedulur, ora duwe kanca, kudu babat-babat saka kowe golek srawung kiwa tengen nganti srawungmu jembar wekasan kowe entuk pegawean kuwi ora gampang, Bagong. Nggonku nangis ki ora nangisi lungamu ning bakale nangisi kahananmu eneng kono lho, Le. Bapak ora iso apa-apa. Nganti kowe sesuk sambat arep sambat sapa? Ora ketang mung lawuh uyah ning nek kumpul kuwi dadine ya ayem pikire ora kok pisah-pisah. Saya nek nganti ngerti bendaramu Pandhawa engko dikira Semar kuwi mbedak-bedake anak-anake. Nek Gareng Petruk tak mban cindhe, nek kowe tak mban Siladan rak ora prayoga to, Bagong. Pikiran ya bojomu tok tinggal. Anakmu ya tok tinggal sik makani sapa, Bagong? Pikiran dagang. Aku ki ya kelangan nek kowe ora ana iki terus iso sing dijak mbat-batan rembugan omong-omongan sapa. Nek kowe lunga adoh, nek cedhak mono aku iso marani, nek adoh neng tanah sebrang. Monggo sing jeneng tanah sebrang iki ngerti ngliwati laut. Aku ora iso tekan kono nek nganti aku kangen karo kowe piye, Gong? Mbaya dipikir to, Gong. Aku kelangan nek kowe lunga ki. Sepi mengko karang kadempel. Mongko nom-noman do tekan kene iki mesti do seneng karo kowe. Do ngejak gojek karo kowe. Nek kowe ora ana sing iso ngladeni nom-noman. Dipikir ta, Kang. Iki kok kaya nunggoni wong lara ta iki. Semar nangis, Gareng nangis, Petruk nangis. Ngene lho, Pak. Wong kuwi aja monopoli. Apa, Kang? Monopoli. Kok monopoli? Ajek kuwi lho, monoton. Monopoli. Wong kuwi aja monoton. Aku ki minta nang sawah, apa saterusé aku kon nang sawah? Heeh. Saterusé aku kon ngluku sawah. Gawa kebo tekan sawah. Monggo aku anggere nggawa kebo ki tangga-tangga do ora iso mbedakake antaraning aku karo kebo. Wis. Piye?
Ngene, Pak. Aku lunga, kuwi aku ora ninggal kowe, ora ninggal Gareng, ora ninggal Petro. Aku golek apa jenenge kuwi kamukten kanthi caraku dhewe. Justru aku lunga ngene bapak kudune bangga. Bapak kudune atine bombong. Anakku gelem ninggal wong tuwa, golek pepadanging ati, golek kamukten, golek derajat pangkat. Upama sesuk aku nang paran ki sugih, aku tekan kene bapak tak gaweke omah. Gareng tak gaweke omah, Petro tak gaweke jugangan. Mbok sing apik le omong le ora. Ngono lho. Dadi aku ora tergantung karo bapak. Aku ya isen ameng isane meng nyadong karo bapak. Bagong kae nggarap sawah jembar. Ha iso wae meng kari nggarap. Wong kae dhek bapakne lek nggawe bapakne kuping ki panas Pak krungu kaya ngono kuwi. Aku bangga nek aku iso justru aku lunga mulih bapak tak tukake lemah. Gareng tak tukake lemah, Petro tak tukake lemah. Dadi garap, kuwi jenenge anak sing iso mikul dhuwur menjem jero karo wong tuwa. Mendem kok menjem. Ngono lho. Dadi lungaku iki aja do ditangisi. Kowe mestine kudu bombong. Gareng ya bombong, Petro ya bombong. Ngono. Lah nek nganti kowe nang paran kuwi ora iso mukti. Hah? Kowe nang paran iso ora iso duwe dadi wong sing kecukupan. Kowe ning kono malah uripmu kuwi ora kepenak. Terus kowe ngapusi karo bapak. Kowe mulih mrene sasuwene kowe eneng kono eneng paran adoh. Janjane kowe neng paran rekoso uripmu mung mergo kepengin gawe bombong atine bapak. Kowe tekan ngomah, kowe nggawa kendaraan ning jane ming le nyewa. Ayo. Kowe nggawa bondo brana picis le mutang saka kono tok go bali rene. Bareng tekan kono kowe mumet sirahe. Ngono kuwi akeh lho. Ngono kuwi pirang-pirang. Men dikira sukses. Nyewa kendaraan, niliki wong tuane. Lho Pak, kendaraan aku wis tuku roda papan. Ngono kuwi pirang-pirang. Lah apa aku tau ngapusi karo bapak. Saiki ngene. Nek aku nang paran ki engko mukti, aku mesti kabar. Nek aku nang paran ki engko ngrekoso, tak kira aku wis kulino, Pak. Wong uripku ya ngrekoso tenan. Dadi nang kene ngrekoso, nang kono ngrekoso, kuwi padha wae. Nang kowe nang kono ora duwe kanca. Wah, Bagong ki golek kanca gampang, Bagong ki wong grapyak semanak. Ngono lho. Aku ki grapyak semanak tur seneng njupuk nggone wong liya. Dadi akeh kancane ra ketang dipolosi kek. Bar nangis kok guyu nek. Kowe iki nek omong sok aneh. Wong golek kanca kok dadak dipolosi kek ora. Ngono lho, ora usah do ditangisi. Aku sowan bapak ki aku nyuwun berkah pangestu. Pangestune wong tuwa kuwi dayani karo uripku. Aku nangis ki semelang nek tok jaluki dhuwit. Engko nek kowe njaluk sangu, monggo aku wis ora duwe tabuhan. Nabuh cengele kuwi apa? Tabungan kok tak. Tabungan. Wis entek tak nggo berdiam diri selama lockdown iki. Lockdown iki. Kanggo nutupi uripku. Wis nang ngono aku ora arep njaluk dhuwit. Ora apa, aku mung njaluk pangestu. Siji njaluk pangestu, loro saanane aku ki ana. Saanane ya ora ana. Ngono ya, Pak. Pangestune bapak wae tak pundi ana ing jejimat. Muga-muga dadi pusaka. Kowe aja lali Pak pendak salat ndongake aku. Iya, iya. Ngono ya. Muga-muga Bagong aja muni Bagong ning kono ora ana apa-apa. Engko ndak aku ora ndek apa-apa. Bagong nang paran dadi wong mukti, dadi wong sugih, iso mulyake wong tuwa. Ngono ya, Pak? Iya. Wis ikhlas, ikhlas. Ya nek ikhlas titip bojoku, mantumu kae. Iya, mantuku sing mentel dhewe.
Ning ora tok tresnani ta, Pak? Sing jeneng karo mantu iki aku ki tresnane ora. Apa aku tak turu nggonmu? Wah. Akan dur nekat sumir ora. Ning titipi mantu kok arep turu nggone Bagong. Tak gula wentrahe mantumu. Putuku ya tak gula wentrahe sing apik-apik. Nah, ngono karo putu kok. Isok dikeki dit. Iya, heeh. Wis ya, Reng. Aku lunga ya, Reng. Aku arep bakale kangen karo kowe, Gong. Wes, rasa nangis. Sesuk aku dadi wong sugih, kowe langsung tak tukoke terbeluk. Kowe ora ngono, Gong, iki serius aku kelangan tenan kowe. Sok nganu ya, Gong, sok menehi kabar ya cah bagus. Mesti, rasa kuwatir. Aku mesti kirim layang. Engko nek kira-kira kowe sugih, kowe tak tukokke sama smartphone. Kuwi lho, telepon genggam. Ya, dadi dhewe iso omong-omongan. Ku tak tukokke sing apa jenenge iki Android. Atau soalnya ngono aku seneng paran semasa COVID-16 iki. COVID-19. 19 wis dienggo puyer. Oh iya. COVID-16 iki kowe karo aku isane ming pikol. Wah, pikol. Terus aku ndak pamit ya, Tru. Iya. Hati-hati ya, Gong. Heeh, rasa do nangis. Ngopo do nangis? Wong aku ki bakale ora arep mati kok. Arep mukti. Mula sangonono esem lan guyu. Aja tok sangoni apa jenenge iki? Air mancur. Air mata. Ya. Aku mangkat, rasa kuwatir. Wis pokoke digulawentah Bapak ya. Titip adimu Ipe. Rasa nangis wong kowe tak titipi adimu Ipe seneng ora jama-jama kok. Ha ta. Sing mecahke gendeng kae kowe to. Wong pincang kok liwat gendeng. Ayo gendenge mlethek. Ora kaya sing hati-hati ya, Gong. Terus aku makan lunga aja ya, Tru. Hati-hati, Gong. Kene dirangkul sik. Ora wis ora. Iki nek ngrangkul mengan jaluk dit. Ora. Ya saora-orane kowe adikku. Wis ora. Ngono ya, Pak. Aku tenan lunga iki ora bakal kok ora bali ning golek pepadange ngati. Aku pengen dadi anak sing iso apa sembodo muktekke awakku dhewe tanpa pambiyantune bapak, tanpa peparinge bapak. Semare koten prayitna semuriris. Semuriris eko balik titiyoni. Trisanya purnama sasi ing hati-hati ya Tole. Rangumu wis cukup. Wis asli rasanya ngoni wis. Wis tak dudake celengan. Engko tulung tanggaku nek ana sing ngalok mentoke do ilang. Ijolono ya Pak asline jujur wae tak colong tak nggo sangu. Wah. Ayo dane tenan-tenan saiki ora. Arep lunga kok nyolongi mentoke tanggane. Wis tekno nek ora ngono ndak ora entuk. Wis aku pamit ya, Pak. Ora kena nangis. Kudu sing tetek atine nek arep golek pepadange ngati. Nyuwun pamit, Bapak. Sing hati-hati. Reng, aku mangkat ya, Reng. Otak. Seseli sutang cangkem. Hati-hati ya, Geng. Oh ya, Tru, aku pamit ya. Iya, Reng, sing ane. Ngono wae, tulung jagake omah bojoku aku engko nek wis mukti do tak kabari rasa kuwatir, Pak. Sing hati-hati, Bagong. Wis ya, Tru. Oh ya, Reng.
piye ya wis puluhan taun srawung kok. Malah wis ngabad-abad njuk ra ono Bagong ki rasane sepi, Pak. Wis sedina munggahing seminggu dadi sesasi setahun tansah ngadang-adang kabar Bagong. Muga-muga bocah kae entuk dalan sing padhang, entuk dalan sing becik lan nampa kabejan saka panguwasaning dat sing Purwengdat. Nggih, Pak. Ayo. Netepi kewajibane dhewe-dhewe Petruk lan kowe Garing.